Seserepan dinten menika sampun purna, kula para kadang siswa badhe nyuwun pamit. Kula piniji para siswa kula aturi jumeneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang ingkang bagya mulya, seserepan ing menika sampun purna pramila saderengipun kondur. Sumangga manengku puja wonten ngarsanipun Gusti ingkang hamurbing dumadi. Kanthi ageng ing pangajab, mugi-mugi lampah kondur panjenengan sedaya saha kula selamat widodo kalis ing sambikala. Pinanggih malih kaliyan kaluwarga kanthi bagya mulya. Amin. Wondene kula ingkang piniji ing gati nderekaken lampahing seserepang nglenggana wonten cicir cewet kuciwaning atur hamung nyandong lumunturing jalanidi pangaksami. Sumangga kula dherekaken saperlu manengku puja ngenut agama saha kapitadosan panjenengan sowang-sowang. Manengku puja kawiwitan. Manengku puja purna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten.